tresna mung nadyan mung srana piranti. Nonane ayo Lah kula isane ngoten niku Pak Yoyo nek kon sama ya enggak mau. Itu lho sapa? Gambaremu Mas. Muga ngrembaka. Gambaremu. Iya ya. Oke. Mas tibane pas ora ayo. Kowe iki energimu iso ngrusaki wong sak rombongan ya, Dik. Lho, sapa ta, Pak? Aktif banget kowe. Sapa ta, Pak Yoyo? Sing ora tak rusak sak rombongan iki sapa? Kabeh tak rusak ya, Pak Yoyo. Ayo. Kok sik ta Pak Yoyo, aku ta sing nyekel mik aku kok. Di sini yang punya panggung aku. Mang takon Pak Suradi to ora percaya. Lah miku kok ya. Ngaturke apa sih? Sambung Manci Dalu karyane Mbah Sukron. Sing biyen Mbah Sukron ya nate ngasta ana laladan ngulusan kene sarengan kalih Bapak Joko Warsito yen. Nggih. Panjenengane ya kepareng titip salam ora iso tindak mergo sik ning Balikpapan Pak Joko Warsito. Ngono kuwi nggih. Sing nembang sapa? Coba tak nyuwun Mbak Tri Hastuti Retnowati. Ayo mumpung iki bengi iki pancen dadi bintange. Ayo nggih. Yo. Elek sak bawane malah lebih jos iki. Ya, Tik, langsung berdiri ya, Tik. Iki dipundhut karo panitia. Tuti arep nembang ketoke Birgita kaya kena virus langsuan ae. Wah, Kang Wahim. Niku kan saingan saya. Saingan ya? Nggih. Tapi saingan sehat ya, Bir ya. Iya. Saingan bab apa? Mboten, Pak. Kita saling sharing. Saniki kan sinden Madangkara niku kan kompak dalam segala hal ngoten. Saling mengingatkan, terus memberi masukan-masukan, terus nggawe acara-acara sendiri ngoten niku. Jadi kan kita tuh semakin kompak dan enak untuk berinteraksi gitu loh Pak Yoyo. Ya betul ning aku meling supirmu jeneng Mas Supra aja kok jaraki bojone nesu ora. Lapor karo aku. Ajenge Pak Dalang lagi nyupir sinden kok tak dolan dhewe. Aduh ciloko ya. Lah itu belum seberapa loh. Hah? Itu belum seberapa loh. Lah ya aku mulo ngelekke ngono lho ora. Ya kan itu kan buat hiburan di jalan enggak apa-apa daripada capek toh Pak Yoyo. Gitu loh. Pancen ya Mas Supra asline santri bareng kumpul karo Tuti kaya digudho setan ya Mas. Ayo. Kandhane kula imbuh. Di pamane Dik sak bawane. Nggih, sak menika penontonnya tesih kathah. Nggih panitia-panitia tesih kathah, sak menika Bapak Ibu yang di luar menika tesih tumplek-blek Pak Yoyo. Alhamdulillah. Aja. Ayo Dik, bawane Dik, dandang kulane Dik. Alon-alon ya Pak Yoyo. Bah, iya Pak. Enten apa Pak Heru? Kok kasak kusuk enten apa Pak Heru? Iki lho, ben ora melenceng saka wilayah nada ngono lho maksude. Kopi Pak Yoyo jebule. Iya. Kopi. Nggih. Biasane sinden iki siji ditinggal omong, loro tinggal joget, melorot-melorot dhewe ra krasa. Ayo. Lah niku kula. Iya. Ora. Awakmu iki pas terus. Nano. Ayo. Itu nanti Pak Yoyo, pertama itu bagus, nanti lama-lama itu meletre. Itu memang ciri khas saya seperti itu. Iya. Sabar ya Pak Yoyo. Kekurangan itu lamun to digarap dengan kepedean malah jadi kelebihan Pak. Loh, saya tuh orangnya pede loh Pak Yoyo. Iya.
pede, ikhlas, baik hati, tulus, ketumplek-blek teng kula. Iya. Hati-hati lek nyendal pancing, hati-hati. Karena di tenggorokan saya itu ada suatu benda yang kayak gerak-gerak gitu loh Pak Yoyo. Ora pakai karo Mbah Wir ngono ya Pak. Kula pun sungkem lho kalih Mbah Wir. Harus. Kula wedi tenan kalih Mbah Wir. Yoga sakmene kae niku sing mboten kula pekewo niku sing kula pekewo namung siji Mbah Wir. Pun pati kula teng Mbah Wir. Pokoke ngerti lirik Mbah Wir pun ndredeg kula kecer apa-apane Pak Yoyo. Lah nggih. Wingi rene Mbah Wir ya kecer kabeh kowe ya. Lho niki ciri khas Pak Yoyo. Wah, ciri khas. Iya ya. Poni Mas Kang. Lah tenan to Pak Yoyo. Pak Yoyo mari aja bicara terus. Ya wis meneh. Pak Yoyo diam. Ini kan panggung saya. Ciri khasé wong wedok ngene iki angger salahne disalahne wong liya modele ngene iki. Mun ora. Mau meneng lho ngene iso salah mesti wong wedok ayo nggih. Buke gelar ya ngono. Kalau Pak bae selingkuh Pak ya ampun. Awas nganti kowe aneh-aneh. Aku meneng lho mesti dilokne ya aku. Mun aku. Ning aku mesti krasa aku mesti arahi ning aku. Lah tenan. Iya ta ya. Hawanganya harujit wae kudune lak wae dhek wae. Wae. Randene pakesah Mbak Wer, saya jangan dilihat Mbak Wer. Mbak Wer jangan melihat saya nanti Mbak Wer iki wis gawe ipit ngene ora ndelok kowe wis tutupe ora. Wis ngepeti imam bar kuwi dhek ora. Nika kepet sing numbasnya kula lho Pak Yoyo. Iyalah. Layak tulisane tutik laras. Haprandene apa kesal Tujune bojone tutik dudu dalang. Pomo dalang mrene langsung digecek nggen kok. Mboten diwet-wet soalnya nggak ada wanita seperti saya. Nenek nyeleneh. Diwet-wet lah. Golekane angel langka ngeten iki. Iya. Ayo. Ning saiki wis kebal mbiyen anggere kon nembang klasik dhek masuk angin kok. Ayo nggih. Dite. Jebul Nimas uga nanggep Parahyangan rek. Cibubur. Hayu ta. Jinjet sisih. Sambung. Paling ngambah dulu sing kan jinjet. Nanging Pak Surati nanging wanci dalu Pak Surati wis mikir sok tahun ngarep kudune aku le nempang ora karo Mbak Tutik kudu liyane. Bae parah wonge ayo. Lho niku nganu nggih wae pun kula keijaban jenten japane. Kakang arah Kakang kawah adi hari-harine Pak Surati sok tahun depan ngoten niku. Kakang karah. Piye Mas Taslim?
Lho, yo gak apa-apa to Mas Dar ngopo to? Sampean iki. Apa? Tan ana ingkang ngrupeda nyuntak tresna nadyan mung srana. Aja nyepelekke lho Mbak Tuti kaya ngono kuwi agak gruwal-gruwale anake dadi kabeh ora. Sing tirakat sing lanang. Tuti apa ndayane apa-apa, dhewe mek rojal-rojal tok. Justru doa seorang ibu itu yang manjur. Alah, iya, tembus di langit ayo. Aku yakin dudu dongamu sing lanang utut ngalahan manut, sing wedok piye meneng. Swarga Puntadewa lah ning rabi karo sing jenenge Bergasaan. Ayo. Bergasaan. Ora ngono to Pak Yoyo. Ngene-ngene ya ndayani. Bergasaan wis tobat maksudnya. Sapa to? Sapa to? Sapa sing ora kedanan karo aku? Sapa yoga-yoga teko ana sing tak paringi sapa? Sapa? Mang tekoke siji-siji yogane sampean sing tau tak paringi sapa? Lah ya rasa kok takoki ngono kuwi aneh. Ngono kuwi yoga sak ret ngene salah siji sing aku biyen kok iso ngono iki piye ya. Terus kok nganti pirang-pirang sasi ya. Ngoten niku terus esukne ra mangkat. Arep metu. Apa? Mboten maksudnya Pak Yoyo. Iya. Pak Ijo. Jadi nyuntak tresna mung nadyan mung srana piranti. Nonane. Ayo. Lah kula isane ngoten niku Pak Yoyo, nek kon sama yo gak mau. Itu sapa? Gambarmu Mas. Muga ngrembaka. Gambarmu. Iya ya. Oke. Mas, tibane pas ora ayo. Kowe iki energimu iso ngrusaki wong sak rombongan ya, Ti. Lho, sapa to, Pak? Aktif banget kowe. Sapa to, Pak Yoyo? Sing ora tak rusak sak rombongan iki sapa? Kabeh tak rusak ya, Pak Yoyo. Ayo. Kok sik to, Pak Yoyo? Aku to sing nyekel mik aku kok. Di sini yang punya panggung aku. Mang takon Pak Suradi to ora percaya. Lah mik-mikku kok ya. Sing gedhe pangapuramu kang mas papujanku sampai
ugi kulaturaken dhumateng ibu kula saking Pati ingkang rumiyin nggih lenggah wonten Semarang wonten ing pedurungan Perumahan Dolok sapa Bu Kastiah ben bengi saben awe dhewe live streaming mesti ya mesti mirsani ngopo live streaming ya mesti nganti sak rampunge aku tancep kayong langsung di WA selamat istirahat anakku ya kuwi ibune kancaku mbiyen plekku ya kuwi Mas Ari Bodro Setiawan angger kangen karo putrane mesti mirsani awake dhewe ya sehat panjang umur Bu Kastiah sugeng laras menika ingkang nembang nggih Sang Bathari Permuni mendah baya Panglima Ria lapangan Pancasila Semarang Umanggan Pranyata serbaguna sasana rame rakyat gede ati ing Jawa Tengah basa kang
warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyuwun lagu Lintang Asmara kula Mbah Amanah pijet bayi. Ugi menika ugi wonten ing badhe nyumbang lagu Lintang Asmara Sinden Winong. Sinten niki yang badhe nyumbang monggo? Nggih. Sampeyan ngersake duet kali Winong monggo mriki. Nek wonten monggo, lek mboten kula golekne kanca-kanca Wira Swara. Nah, iki enten piyayine ya. Ayo nong dipapak nong. Mangan bocah ya. Mriki Mas, megang mriki Mas. Jenengan ajeng anu napa pipis napa anu? Aja-aja bablas nguyuh lho, ayo. Ah, nggih. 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 Geng dalu Mas, asmane sinten? Krishna kula. Krishna. Nggih. Wah, Pastor Wikromo berarti. Pundi daleme Mas Krishna? RW 3. RW 3. Nggih. Oh, nggih. Oh, anake Pak RW. Nggih. RW ning jenengan dadi anake Pak RW Pak judulne niki Roro Winong RW niki Pak. Aku karo kowe golek-golekne lho ben judul lho nang, enggak mau, enggak suka gelang. Ya jumeneng karo putrane Pak RW karo Mas Krishna. Radi mriki mboten jeblok kok mboten mriki. Mboten napa-napa nggih. Anu Karang Taruna nggih Mas nggih. Karang Taruna ten mriki. Nggih, tapi teng RT. Teng RT, Pak. King RT. Oh nggih luar biasa. Jumeneng aku. Oh iya. Nggih. Mas siapa tadi namanya? Hah? Mas siapa tadi namanya? Krishna. Oh iya Mas Krishna. Kenalan dulu ya Mas, salaman. Nggih, Mbak. Nggih. Siapa asmane nong? Mas Krishna. Anjay. Ayo. Mas Krishna. Mas Krishna kuliah apa kerja? Lulus barusan. Oh iya kah? Lulus kuliah? Lulus Jurusannya SMK apa? ini. Oh lulus SMK. Tak kira lulus kuliah. Ya udah, selamat. Nggih. Ayo kita join. Ada kita join. Join nyanyi maksudnya Pak. Lah iya sing ngarani arep kelon sapa ijonya. Pikirane Winong lho ora. Apa sih Pak? Aku nggak mikir kesana. Lah jeneng join ning panggung ya mending nyanyi ora kok ya. Apa sih? Aku nggak bilang kayak gitu loh. Ah, Ayo langsung nyanyi aja, nggak usah kelamaan deh. waduh, wes metropolisnya metu. Propolis. Yo diaturake Lintang Asmara Mbak Pinong melawan Mas Krishna. Oke, berbatu dalam melodi. Yo. Sing ati setiapku bisa anduweni marang sang Yaswati. Wasik Rasa kangen yang ngimputi lintang di seksi. Oh
kasih Mas Krisna. Oh, apa ini? Ya Allah, apa ini ya? Ini apa loh? Dari Mas Krisna ya itu ya. Iya. Satu kali lagi ya Pak. Waduh. Cuma satu kali lagi. Kita Mas Krisna seneng karaoke. Boleh satu kali lagi yang terakhir. Ini sindennya tetap Wino apa mau ganti? Mbak Winong aja. Wah, iki Sakinah Mawaddah Warahmah. Pak jangan gitu Pak. Aduh. Apa lagunya Mas Kris? Apa? Ujang Ningsih Pak. Ujang Ningsih. Oh iya. Oh, Ci. Bukan Pak, itu bukan. Iya. Bukan yang itu ya Pak. Nggih. Ya ampun. Nggih. Yang itu loh, tahu ya? Pripun Mas Krisna ngetik napa malan? Liriknya Pak. Oh, liriknya. Oh iya. Nggih. Boleh, Ral boleh, Mas, boleh. Ral Mas. Ral bisa Ral. Ral. Bukan Ral. Oh ya. Mana? Oh ya, ya itu. Ranya itu loh Mas, bisa ndak? Ya. Dosa mustika. Mbak Winong aja. Ih, Mas Krisna aja. Ayo. Ayo Mas Krisna, ayo cepat. Dosang mustikaning asmara sun kayung yung mengandika yen jawata ngalilah nono babar tabundut kromo. Pripun aman? Aman. Aman. Oke, ya. Ujang Ningsih. Yuk. Masih New Madangkara. Sanhan jawab kang asta kaya wis ato suwarga apa iya iki tresna kang sanyata
sembah nuwun Mas Krisna nggih. Sehat selalu Mas Krisna nggih. Amin Pak.